Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya arep takok dadak nyek elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku kathok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal iki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan iso jebol lho. Aku ki ora. Aku iki bare ndek tuku sempak iki. Bare ndek ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng apa ora pertanyaanku iki cah elek-elek ya. Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet kuwi. Kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anjay.